pangeksa babar sang Hyang Kamajaya. Malukang aku ning lekah slupita linuting itun mangungkung kanduhan rimang kulon bukulun Bathara Kamajaya sungkem krama dikunjuk. Iya Yenggir Abimanyu ulun tampa banget ing pestutanan Yenggir Abimanyu. Inggih pun bating pangundika saengga jimat palipih. Kamajaya anak lanang padha slamet nggih. Inggih Rama Raja Srangkane Sekawa sembah sun kunjuk Rama Ismaya. Ya tak tampa Kamajaya. Bekti kula bekulun. Bekti kula bekulun, bekti kula pikulan. Ya tak tampa kabeh pamekaran. Nggih Angka Wijaya kula wonten dawuh. Si raja ngupaya marang bangke yaksa sabat ulun kang mimba yaksa mau ya nggih. Duh pukulun marang tuwantu kula nyuwun samudra pangaksami. Deningan bos penerwasa dateng paduka pukulun. Ya ora dadi penggir Angka Wijaya. Sira bakal menyang endi kuluk? Inggih pukul kula badhe ngupadi murcanipun Kakang Mas Gatotkaca. Pinanggih apa durung? Lho inggih dereng pukulun. Yen mangkono nggih ulun paring uduh dina iki lumaku omong ulun bener. Lamun ana cahya nyada lanang yekti iku cahyane kengapa ing pringgondani ya nggih. Duh pukulun ngaturaken ing penuwun podene parusan pariwajan jembatan Angka Wijaya. Iya nggih. Nggih wis padha-padha kula Angka Wijaya. Gandeng sampun trocok kepareng kula pamit plingga badhe lajengaken lampah bekulun. Muga Gusti tasahane malaku munggih Angka Wijaya. Kamajaya aku kok njaluk pamit bakal nderek momonganku. Inggih Rama sembah kula ingkang nderek atur Rama bekulun. Kula nyuwun pangestu, ya donga dinunga Kamajaya. Kula nggih nyuwun pamit. Kula nggih nyuwun pamit. Kula nyuwun dhuwit. Aja dadi atimu Bagong, dewaku ora tau nyekel dhuwit. Padake menungsa wae Gong. Dhuwit ki ora nggawa. Ngtuku apa dewa kok nggawa dhuwit? Ali-ali nggih purun. Wah, udan manyang ndi-ndi malah. Bocah ngoli. Iya Bagong aja kuwatir mengko bakal tak paringi. Ulun duwe sepatu nggonen. Sepatu diwai larang lho. Ane ya ora sesak suge pun jeber ngono kok. Ya kok diambake dhewe ngono. Adek kaya apa? Basa ngambake pasrahno aku. Wis ora jaturan. Punapa mirah ingsun
Kenthonging Paluapindha Wang siting kakung karagan Hanjrah sabdaning sata kakuluruk asahuran samono panmeh rahino meko pangkaton sumirat wetan soroteng aruno Kekancangan gegono pemasirna sinapu dening Sumaring Kanang Surya hawa benter momor mendung teh Prabawa goreh ing madane ana para sara nadyanto kalat parandini ing mangke wonten satingkang lagi yoga brata lelah menika tawananira Narendra Pringgon dan Julpraban Raden Harya Kanukaca ya sang ketuka papaning Sang Hadipat Maja merbawani gara-gara kayawangan Jogring Saloka mangkono tataning Hyang Narada
kuning kasih kita rinut dari bidun ning talaga kadilangit mampang kang pas kuwanu pamaneka lintang tulya kusunaya sumawur lumrawe kang sekar kadijalado kula nuwun dereng damel paduka yang kula narada wayah paduka ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sahana paduka kula narada perkenjang pak pong waru dadi gareng wong oh iya nggih kula Harimbat Moja ulun tampa jeneng kita sumar panjenengan ulun kita apa istuku ya nggih tetuka mriki ulun kacadhong tangan kalih katunding staka mugi dados jimat paribih yang ulun sesampunipun pinarak kanthi prayogi kepareng ing wayah cumadong dawuh kula menika kados ingkang pundi dipatuh ulun mergi patenggan kula lah kula ana nggih tetuka marmane ulun mergi panjenengan kita kula kang sepisan paring pangestu inggih kaping pindho paring weruh marang jeneng kita menawa dene iki kayangan njungkring sanapa ketan manggara-gara nggih dene gara-gara mau awit kaperbawan anggo kita iki ing nadyaning wana para sara kene mau daging kal prasaja kaki apa ta wigatine diri kita padamaning raga semedi madhening ing nadyaning mas para sara kene nggih tetuka duh eyang ulun semana ingkang kula sandhang menawi kula ngaturaken wigatosipun anggen kula tapa mriki awit menapa jer paduka yang kulun sampun boten kewaran dumateng sedaya ingkang kula gayuh kepara ingkang wayah cumadung keterangan menapa sakinten badhe kasebatan sedaya punika kulun keparing sabda oh iya ngiriya karikaca ulun pitaken ngomong kanggo pambunganing kandha kok nggih. Mbok menawa inggih. Kula karekaca menawa kita kula wektu iki nggayuh marang negaraning pangeran yaiku wahyu ning Senopati tak ngono to. Menawa inggih.
pakar kaluhuran Pukulun. Iya yang iya itu kok. Ulun banget mangayi bagia marang lekas kita iki. Wis kita pilih minangka Senopati Ngamarta. Banjur ngumpaya wimbu kekuatan yaiku wujuding Wahyu Senopati. Ngene inggih Gatotkaca. Ing tata gelar kita ngupadi tambahing kasungkusan. Ning sejatine iku mung kepara kanggo nadi marang nasib kita kuluk. Kira-kira trep apa durung kita nyandang gelar Senopati Ngamarta mau nggih. Yen wis trep gelar mau semandang marang jeneng kita, mesine kita bisa nampa Wahyu Senopati. Nanging lamun gelar Senopati mau trep kita sandang, pangeh lamun kita entuk gawe nampa Wahyu Senopati lho nggih. Mriki luhuran Kulun Narada ing menika paring kula pitedah kulun. Ngene nggih. Kanggo nadi sepira ketrimaning gegayawan kita, iki ana margane kulun. Margi pundi ketah kula tempuh yang kulun. Lah kula ana. Iki ana sawenehe ngreksi. Wektu iki tapaning tepining Bengawan Jamuna, sakula ning anas iki jenenge Reksi Guritna nggih. Reksi Guritna kepara nyata. Reksi Guritna kepengin gayuh swarga langgeng. Dheweke kepengin mati nanging ngangel patine. Kang mangkono kuluk. Menawa kita pinter nuduhake margane pati si Guritna mau, mbok menawa dadi lantaran anggo kita bakal nampa nugrane iki kowe Senopati nggih karo kaca. Srikata sang Gatotkaca kinem mapat arata suta Pekapira Kresna parta manah muji sakti nira kahing jareng kawan wang semunggar cipta inggih yang Kulun kula sendika ngestakaken dawuh yen wis agoh para ayo tetna sak lakuku Kulun dudake papaning Resi Guritna ya nggih sawih kula dherekaken Kulun. Padang kasroan pacaring purnaning kekono dasaring mangsa katiga
menika Sang Hyang Narada ingkang merpeki ing patenggan kula sembah kula kunjuk kulun. Iya ya pun tampa bektimu Resi Guritna. Kulun wonten wigatos ingkang pundi dene paduka semangka pengak bojro manggih dhateng pun Resi Guritna kulun. Resi Guritna, apa kita sida nyuwun sareng kelawan Jawata nggih? Ila kare kaluhuran kulun. Sangat ing pengajeng-ajeng kula mugi kulun Bathara Guru kastu mituruti dados penyuwun kula kala kulun. Kula tak wis paring dawuh to, yen ta swarga apa neraka kuwi dudu dewa ingkang nemtokake. Hawit mangerti ya, dewa iku dudu Gusti yang nggelar jagat lho nggih. Dewa mono ya titah ora beda menungsa. Lan maneh swarga apa neraka iku mung gemantung marang tumindak kita ning donya iki. Ngelingana jeneng samono bakal ngunduh marang tandurane dhewe. Mula becik urungna wae lekas kowe Resi Guritna. Sang Hyang Narada, piye? Sampun dados pitados sing manah kula. Bilih ingkang saged nyuwargakaken pun namung para Jawata. Menawi ngantos dewa mboten minangkani penyuwun kula kelapan kayangan kula damel sungsang tawon balik. Oh langaya bocah iki. Oh iya Guritna, yen pancen mengkono kang dadi karepmu iki ana pitukane menapa kulun bakal kesempatan sediamu kuwi kita bisa ngasorake marang kadigdayaning bocah kang lembur iki Guritna. Sikara cancut mekut ngembak watang ngrakoso mungsuh sanggep jojo kantaran bau sapi dingolehno prapting lampus sirna madyaning palugon we lalayak. Mula dewa ora gelem minangkani penyuwunku iku jebul wis ngurung jago wiring kuning parek bocah kakak sebesar pambuh parang aku wong pringgo dari jeneng Kadhawaca ya tuku apa kaya ngaran Guritna dasar kapal nyoto Kadhawaca ana paran bakal kesempatan antus warga langgeng yen to aku bisa ngasorake marang kadigdayanmu semono uga aku kelakonan untuk wali Sunapati yen to aku bisa nutuhake marang marganing patimu ya telaruta saking dosa sakulur ya mutusa sang Sri Papo kato kota murang tata Daya ngakurit masem tamkikrik yen kongsi leno iki margane
Yep. Mongso watu mungkul aku. Ayo. Lang-lang indriya mangun kong kanggo hanrimang Priya nggih tutuka pangune kok kejoderan kowe nggih. Inggih Hyang Tukulun. Kula kewirangan Kanjeng Hyang. Piye to? Kula ngambah ndiri kantor pangajab badhe maca jangganipun. Namung kula kuwalet Hyang. Oh, kuwalet. Inggih lah. Aku wis paring dawuh to nggih. Golekno kuwi mati nang ngangel patine. Lakar kaluhuran. Pancen ora gampang golek wahyu kok nggih. Iya. Gandeng nggon akal kita ora kecunggah. Payogane akalmu gunakno nggih. Ulun percaya yen wahyu pinasti dadi jodohmu, mesti ana swara batinmu kang nuduhake marang kemenangan mau nggih. Nggih menestu Sing ati-ati nggih. Ayo, maju.
kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris bocah pringgelani aja kaya wong pinjungan cacakanmu kena apa kowe ndadak nyembah sedokan ning ngarepku mongko durung bucik kulitmu ora isin kowe Duh Sang Reksi mawan tuan kula nyuwun pangapunten dene kula Cemantaka wani kalian Paduka Sang Reksi kula ngrumaosi dari sepintana kacepen kula menawi katindang kalian Paduka ing menika Duh Sang Reksi Guritna kula sampun ngrumaosi kawon sampun dados watak kula bilih kula sampun ngrumaosi kawon kula kedah dipun pejahi awit menawi kula boten pejah awart anggenipun nandhang wirang ing sandhing gesang kula mila monggo Sang Reksi kepareng nugel kula kula tentangan kalih ingkang pejah kula menika wau dados pancatan ingkang Paduka minggah ing swarga langgeng Sang Reksi monggo kepareng mejahi wong-wong triya mangu mangun kung kangduhan limang lelemo tanpa kanin kaya Prabu Gatotkaca apa-apane yang edan ketali buta wani merjaya marang sira kula sumurupa ya nggih pon kaki iki dudu wong liya tumrap marang sira kula Gatotkaca aku isih pepundhenmu dhewe kok nggih aku biyen tilah cantrike kengeyang Panembahan Begawan Manumanyasa ing Pertapan Saptawarga ngerti ya kula cantrik kengeyang ingkang cenaket kuwi cacahe ana 3 siji yaiku Putut Pidaksaka loro Putut Kapisupalawa dene katelu niku pun kaki Putut Guritna iki nggih dene Putut telu mau bar kewajiban dhewe-dhewe kula kaya to Kakang Pidaksaka bar kewajiban rumeksa wilujenging Sang Manungayasa lan memulang ing babagan olah batin Kakang Kapisupalawa darbe kewajiban rumeksa wilujenging Pertapan Mertawu lan kabeh para cantrik memulang ing babagan pasrawungan denipun kaki darbe kewajiban rumeksa ing wewengkon Gunung Saptawarga lan memulang ing babagan kanoragan duh Kangjeng Hyang sesembahan kula mawan tuwang kawah nyuwun pangapunten dene kula wani abeng nyuda dhateng Paduka Aksi Guritna pepundhen kula iya ora dadi apa nggih jere kabeh mau pancen tak karepake sabab apa awit pun kaki kepengin banget mirsani mungguh tekan ngendi rasa tanggung jawabing para muda ing wektu iki kasunyatane jebul isih ana sisaning budi utama hambek perwira ingkang dumunung ing sira kula Gatotkaca buktine sira nglilakake patimu tinimbang urip mung nandhang wirang iku mono mertelakake yen sira ora luntur ing reh kaprawiranmu nggih mongko saiki iki akeh-akeh tinimbang mati alumwani wirange kuwi tegese kaprawiran wis ora dipersudi kepada wani ngisin waton blenduk waton ngiklimis lambene iku mono dudu watak ing para luhurmu kang wis kajemono ing angin ya nggih inggih Kanjeng Hyang apa maneh sira kang dicalonake dadi Senopati watak prawira mau kudu tok urung kepi ya kula aku isih kelingan
nalika kang eyang Penemban Manumaya paring piwulang marang para candri klebu pun kaki wis nate diparingi wewarah yen kepengin dadi satriya kang pinunjul padha hal nindakna darmaning satriya yaiku dedamara utawa nganggo obor catur prakara ing pamrih supaya kena kanggo srana mapanake marang darmaning kasatriyane. Dene obor cacah papat iku mau kang sinebut Sudira, Susila, Anuraga lan Sambigana. Inggih Hyang, kados pundi babaripun Kanjeng Hyang? Mengkene surasane. Tembung Sudira iku mengko karep wani tumandang kanthi rasa tatak titis lan tanggun. Datang sumingkir saka saking pepalang lan Sambikala najan tinebus kanthi pecahing dodol taing ludya kudu dilakoni kuwi inggih munggo disebut Sudira mriki Kanjeng Hyang sing jeneng Susila yaiku bisa mapanake pribadine sadengah papan lan kahanan terta maneh ora seneng ngendhak marang gunaning liyan kuwi jenenge Susila mriki wendene Anuraga yaiku mangko karep anut lan nyelingi marang sangkan paraning raga wendene raga iku mau muhung saka sang suksma kawekas ya mung kudu eling kulub yen kabeh mau ngasifat ganjar melora mokal ora neh yen to darbe sifat apes murka lan lali mau sipating prajurit aja sok darbe pambek sapa sira sapa ingsun ya nggih watak adigang adiguna kuwi wajib diilangi kulub inggih Kanjeng Hyang dene ingkang wekasan yaiku Sambigana kang werdine wicaksana bisa mawas wahyaning mangsa kala bisa ngempakake nalar lan mekarake budaya pun yang percaya nggih menawa sira bisa ngegulang damar caturwara mau sira kaki lan para satriya mau bakat nuntun dening Gusti Kang Nyipta jagat uga tansah diayomi uripe ya nggih lho inggih Kanjeng Hyang sembah nuwun sanget peparing sabda paduka ingin nyata sanget pigutanipun tumrap para prajurit utamanipun kewayahipun Garwaja Hyang iya kejaba kang wis tak dawuhake ngarep sira aja nglalekake marang piwulinging para luhurmu kulub yaiku lamun darbe gegayuhan nganggo lelandhesan sugih kang tanpa bala sekti kang tanpa laji ngluruk kang tanpa bala menang kang tanpa ngasorake weweh ingkang tanpa kelangan ya nggih inggih Kanjeng Hyang aja lali kulub lang saleh tumindake menawa sira wis kelakon dadi pangarsa kulub sira nganggono marang sifat telung prakara yaiku siji sipating ratu tegese wicaksana hamba adil para marta kaping pindho sipating pandhita yaiku waskita persasat ngerti sadurunge winarah lan betah prihatin ing kaping pri sipating ngagema watak ing sipating ngamong tani yaiku lugu jujur lan ora nggih mangsa ya nggih inggih Kanjeng Hyang wong kang wis nyekel pangwasa mono aja sok gumunan aja kagetan aja nganti aja demeh ya nggih mriki landhesaning satri sejati iku wis tak sebut ing ngarep aja hadigang kaya dene kancil kang ngendelake akale aja hadigung kaya gajah kang ngendelake karosane lan aja hadiguna kaya ula kang ngendelake marang ampuning mengisani inggih Hyang lan oleh ngabdi marang nusa bangsa lan negaramu kudu lelandhesan rumangsa melu andarbeni wajib melu anggur kebi lan maneh mulak saling rasa wani ya nggih inggih iki kulub mungguh darmaning satu ingkang wajib ditindakake nggih Garwaja
Inggih Kanjeng Eyang. Mugi-mugi kewayah saged nindakaken sedaya-dayapun Kanjeng Eyang Resi Guritno. Waton teteken-tekun mesti tekan Kang Sira gayuh nggih. Nggih. Kejaba saka iku kuluk ing tata gelar Poneyang iku nyuwun sarbolake marang Jawata ning salugune Poneyang lagi ngupaya wadah kanggo nganyarke labuhan kumeneh. Ya kanipun kaki nganyarke labuhan mau kena kanggo pancadan nggonku gayuh kasuwargan jati. Nggih, Kadukaca. Pangrasaning Poneyang ora ana wong kang pantes dadi wadhahipun kaki. Mung coba kita kulub Kadukaca. Mula nggih, apa sekirane ana mulung ing atimu yen pun kaki bakal manitis marang kita kulub tetuko. Waduh, Kanjeng Eyang. Permaos nampi pakurmatan gesang kula bilih paduka Kanjeng Eyang Guritno kepareng manunggil kalian kula. Yen senilan nunggil tuwulipun kaki enggal manunggal marang kita kulub. Aja kuwatir nggih. Pun kaki ora bakal ganggu gawe marang sira. Kepara mah bakal sabiyantu marang apa kang dadi gayamu nggih Kaca. Tumigonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Leking sanging sang maweh gandrung. Sembah nuwun Kanjeng Eyang, kula tampi tangan kalih iya. Sapungkuraku muga sira tansah manggi hayu-hayu rahayune Sawa. Dur kemendak kala sirna kaki. Ana aja lali jenengku nggoneng salas murid ya nggih. Eyang Pengulun pangestu paduka sampun kelampahan ngasoraken Eyang Resi Guritno kepala manunggil kalian kula. Guritno menawa gambar kita kula lho niki lah ngerti ya nggih sing tak upaya wah Senopati ya Guritno kuwi kok nggih. Waduh Eyang sujud kunjung ngesani Gusti kula sampun kelaman nampi wahyu Senopati. Iya tekan-tekan tekan to inggih ning ya kuwi golek wahyu iki pancen angel ning luwih abot ngreksa wahyu mau lho nggih. Lho inggih wis ulun jemur marang kita kulub muga wahyu krasan marang kita kulub lumayan makan nggih. Lho inggih monggo sembah ning atur ulun. Iki adiku Abimanyu ingkang sowan. Meninggih Kakang Mas. Kula ngopadi mocanipun Kakang Mas Pringgondani. Sampun dados katembaya kula. Mboten badhe wangsul dhateng Plongkowati menawi dereng nderekaken kundulipun Kakang Mas Gathotkaca. Iya banget ing timanipun Kakang. Dene semono kasok ing samarangipun Kakang Yayi. Kula meninggih pun Kakang lagi ngopadi Wahyu Senopati
sampun angsal damel antuk pandongamudi wis kasepadan Kakang ngundi Wahyu Selawati. Kula nderek ngalap berkah Kakang Mas. Iya, muga Gusti ngijabahi. Kula nderek bingah dinten sampun kelampahan amin nugrahaning Gusti Wahyu Selawati, Gus. Kula Semar iya. Pomo dhewe nggih den kula mung sekedhik atur piwuling dhateng Ndara pringgon Dani. Dawuh Kula Semar. Sak sampun nampi wahyu wonten waleranipun sepisan boten kenging gepok singgol kalih wanita aminipun kawandasa dinten saksanipun pikantuk wahyu. Kaping kalih boten kenging tilek bayi dari bibar selapan. Apa ana tuladhane enten rikala wahyu cakraning rat tumurun. Pertama-tama ya lha iki wis mulai iki kakek niki pertama-tama iki. Kala semanten manunggil dhateng Raden Lesmana dipun godha kalih wanita. Lesmana mboten kiyat, wahyune oncat. Terus ngalih dhateng Raden Samba. Sang Samba inggih dipun godha wanita mboten kiyat, wahyune oncat melih. Lajeng manjing dhateng Darangka Wijaya. Kang Rai kiyat dipun godha wanita mboten kengguh. Lah, Lestari sayaken nampi wahyu cakraning rat. Mengkono nggih. Glegong dirungokke. Aku wis mudhun ora budheg kupingku. Bapak paring dawuh to nek bar entuk wahyu ndang kumpul wong wedok 40 dina suwene. Ya iki sing dledek ning kene iki. Mula ya ora kewahyan kowe gong ngomong tok walik ngono ora entuk kok malah kon kumpul 40 dina ora coklek boyokmu. Ya diri kaya isa nah ora isa Bagong kok dirembuki mos digugua niku wau sing sepisan kaping kalih enten tuladhane melih aja nganti tilik bayi yang dari bibar selapan iku tuladhane kang Rama Ndara Werkudara semanten Sang Bima nggayuh wahyu widayat wonten mergi pinanggih kalian Raden Samba kalian Paduka to iya aku kali nggih. Nah, kesempatan Ndara Garwaca matur dhateng Rama yen Kang Bibi Warasembadra babaran miyos kakung Ndara Bima mboten kiyat ngampah jumangkah dhateng Madukara sabab kepengin tilik si bayi tekan Madukara Ndara Bima nyandak mestakaning si jabang bayi. Lah, wahyu widayat oncat saking Ndara Bima manjing dhateng Darangka Wijaya. Niki mengkono nggih iya tak istoki. Aku ora bakal kumpul wanita sepatang puluh dino. Kiyat to? Kuat. Aja to sing petang puluh dino. Setahun aku kuat. Lah, syukur. Sami kalih kula niku. Kula pun pirang-pirang puluh tahun mboten kumpul wong wedok. Sing kanang. Iya wis ora iso ya. Kumpul tapi ya gulane wis dhuwur dadi ya. Kula nggih pun marem ati kula pun. Mboten kula katok sampean biyen. Kula kali gampang niku sami. Kae nglakoni kungkum ten pengging. Dibake ngungkum pendeke dhewe. Waris. Kumpul ndeke waris. Sisa gampang itu lurah lak penampuh ta. Iki direkam lho mau nek siarke. Iki aku ki cablaka. Cablaka. Nggih. Iya ya muga-muga kuat wae nggih pun niku. Inggih Kakang Mas pun den sampeyan ngajeng-ajeng pundhipun Kakang Mas amargi inggih dipun kedhek pados Senopati. Iya. Ora suwe aku inggih tumuli bali Dimas. Lah sapa iki? Merdeka. Upama kencan mesti ora bakal kelakon kepethuk. Ora kencan jebul malah kakangku ana kene. Antasena iya. Wah,
Kang ora tak jarak ketemu karo sing lunga saka Praja. Lah iki Abimanyu barang iki. Nggih Kang Mas sungkem kula katur. Tak tampa di. Lejeng Gus, tak Petruk iki. Nggih. Ya tak tampa Truk. Wis slamet no. Ya tak tampa Gong. Wes kaya pacar sekolah Bagong iki ora bosok. Lho ora apa-apa, padha ragile kok. Piye ta? Ha iya ta. Kono iki ragile ndara kudu. Aku ragile Semar. Lho, padha ragil sahabat karib kok. Plek. Waduh, plek. Iya. Ning nasibe sing elek iki sugih kowe ora. Iya nih pancen ya nasib. Umpama ora kanggo main ya sugih jane aku. Gandeng pokokan main ndak wis. Ya engko salah kon ngasuh ora gelem. Perane pengawasan iku sakarepmu dhewe banting kertu ning nggon sak nggon. Lah diremke ra iso mataku kok. Bani lihat. Ayo dinglo. Iya. Apa aja? Ora sudi. Cil apa? Mending sedari buat sampein, mongso dulu nggih. Pijet epek-epekku. Aduh, hawane panas. Ayo, rasakno iki. Kowe kuat namani tanganku, tak sembah dalam mau. Aduh, hawane panas. Anas iki ora minggat mbuh batimu. Aduh, mati. Oh, mati. Aduh. Wah, salah. Kakang Mas, ampun sida Kakang Mas. Patur sida kula nderek Kakang Mas. Arep waca wonten dawuh. Kakangmu ora sida. Dheweke mung kantaka. Sapa wis koncatan jajal lanat. Lha diberi atus pundi? Antarja kuwi ibarate kaya dene kurungan. Kurungan mengo manuke lunga ana manuk liya mlebu nyang kurungan kono ngrusak kurungan kuwi. Mekaten iya. Oh. Nembe ngretas niki, terus niki kurungane mengo. Iya. Terus manuke lunga. Iya. Terus enten manuk mlebet mriku muli. Niku liya manuk niku. Iya. Oh, kuwi manuk yak-yakan kuwi. Ditunggone dileboni. Manuk kurang ajar. Iya. Lho, iki tembung tenan. Nggih, kula nggih pun mudeng niku. Mula terus ambruk tibake wis kelangan manuk. Saiki wis waras kakangmu. Inggih. Kan dadi wiradati ditambani. Monggo Kang Mas kula dhewe Kakang Mas. Iki dadi pepeling Petruk nggih pripun? Dadi wong aja sok mengengon mundak kodeng gampang diampiri iblis. Nek duwe apa-apa diutahke wae karep ben enteng ning pikiran. Oh nggih. Ana gunung jalan-jalan singgawa Anoman. Wah, Anoman. Iya. Anggep ngopo kowe ngrusak ragane anak lanang. Hei, kowe bali ora? Ora blek bui gunung kalah. Mati pindho kowe. Wah, bola bali munyuk putih sing ngonangi.
wis mapan penak ning ngene Antaraja karo matenipun ndawa jebul malah kurang munyuk putih. Piye karepmu? Ya, Anoman. Iki aku ngakoni kalah. Aku ngakoni kalah. Ya wektu tak angkah pati Prabu. Bali. Ora sah kowe dadak ngancam marang para Pandhawa. Wis ana Anoman tangeh kowe nyedhaki Pandhawa. Oh iya. Wah, sida kewirangan awakku. Patutke ngaya-ya jebul Antaraja di anjingi godhoit. Waduh. Itu karepe dhewe angel mateni Pandhawa. Inggih para kula kabeh wae. Iki trima ngalah dhisik yen ngersapa panjenengan maten marang Pandhawa sak anake. Liya wektu diangkah patine wae ya para kula ayo bali dhisik bali ayo mundur. Ndara Bratasena apa? Niki sampun titipur ning gati kridanipun Kang Putra saged manani nampi wahyu ning pangeran wahyu Sentapati. Iya. Iki menika kula ngandhongaken mugi-mugi putra wayah buuk saking Eyang Raden Suweni sak keluarga tasah manggiya rahayu nampi nugrahaning Gusti. Sak bebaring ngringgitan Eyang kakung tasah dirga yuswa sak keluarga utaminipun Bapak Profesor Dr. Sumaryata tasah manggihi nuju ing sambi kok kasebatan sedyanipun. Iya. Dene kula ingkang ayam wajib nurmaosi kathah ngreh kelapan saha kekiranganipun kunjuk Bapak Rektor pun sembarang nyuwun gunging samudra pangaksami separambah sangjaning para pamriksa pun para miyarsa. Sak bebaring ngringgitan gombong manggi hayu-hayu rayu Niskawa. Aku nekseni pinangka dados sangki kula pisan mardika tetep mardika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka banjur ketana maring Gusti. Sumangga Gus.